Ya ndak. Podang kuning. Ya, pripun? Aku ora krungu aku mik. Podang kuning. Oh nggih. Ya, dede. Kuwi untukmu gincul apik ya. Nah. Bocah ki iso ayu-ayu ngono gitu kaya lintang kaya Hani ku iso ayu-ayu iso nek tuwa ya iso ayu-ayu ngono ya. Lah ibuke nggih ayu. Oh, ibuke ya ayu, ya bener. Pake bagus, ibuke ayu, anake ya ayu. Heeh. Beda karo Yagaku kuwi eneng anake sing nganti mbruwet ya. Pripun? Enek sing bruwet anake. Pake mari ya bruwet. Sami-sami ruwete. Ya, ruwete. Podang kuning nduk ngateka nduk. Heeh, ya. Anggo bawa iso nduk ya. Ya, anggo bawa. Podang kuning. Neno nonane neno neno ya. Natian wuju timung peksi. Ngateka ya kaya apa? Nadyan wujute mung peksi. Mudeng kowe peksi ki apa? Manuk. Manuk. Dadi nadyan wujute mung manuk. Ya, terus nadyan wujude manuk ki mung gawe talining bronto tegese gawe tresna. Bronto iki tresna nggih. Bronto ki tresna. Kowe tau tresna-tresnanan apa urung kowe? Dereng. Urung. Oh, sone tresna-tresnanan apik. Aku kan masih polos Pak Dalang. Oh, isih polos ya, heeh. Sone tresna-tresnanan cinta pertama. Wah, ketok-ketoken kok. Heeh, sampean kaya jaman aku karo Marika ya ngono ketok-ketoken wae nganti seprene ketok-ketoken. Terbayang-bayang nggih. Terbayang-bayang, heeh. Karo Marika aku mbiyen aku ya terbayang-bayang. Marika rupane kok elik men aku ya ngono. Bayangke kok ora ayu. Ya. Alus manis turemrak ati. Manuke kuwi walus terus merak ati. Nggih. Manuke. Piye kuwi mau? Wis suwe nggonku nglelono. Oh, wis suwe nggonku nglelono. Heeh. Dadi sing nglelono iki goleki lho. Dadi manuke iki mubeng-mubeng manuke kuwi. Goleki sing duwe. Heeh, goleki terus. Dadi kowe iki goleki manuk. Ya. Napa niku wau? Manuk. Malah bahas manuk malah lali lho Pak Dalang. Oh ya. Jare nglelono. Ya, terus. Tiba bunga ing atiku. Pokoke rasane iki iso bungah, atine iki iso bungah. Suka berbunga-bunga. Berbunga-bunga. Oh. Perkara manukmu bunga. Pokoknya semangat lek perkara manuk iki. Heeh, perkara manuk semangat. Nyanding bisa dadi tamba perkara manuk ketemu iso dadi tamba. Nggih. Aku yo ndek manuk lho, aku manuk uwek. Pundi? Angger bengi anu manggung ngono. Jenengan beto sakniki. Tak gawa terus kanthil terus manuke. Nah manuk pokoke angger bengi huk ngono. Jaluk mangan kuwi. Medeni yo. Anggere peteng ngono huk ngono. Darke wong iki manuke. Ya. Beda karo manuke sing nyaron kuwi. Wah.
Loyo. Royo. Ya ndak. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggere isih tak sayang. Ngopen pikir engganku goleki
Nggih. Bocah wis duwe hoki. Nah, kaya Lintang Kairo kuwi punya hoki, kaya Mbak Hani Kusuma kuwi juga duwe hoki. Hoki iki dhisik keberuntungan uripe iki duwe keahlian. Ngono, wong urip kudu duwe keahlian kok, Kong. Ora kaya kancaku blas ora duwe keahlian. Ya. Wah. Iki ana pambututan saka netizen-netizen. Iki Pak De Suryanto dalang ya. Teko sindenmu sing nembang podang kuning kuwi sapa, Di? Sukses yo Mas Cengkleng. Oh, kuwi Mbak Lintang Kairo saka Kediri, De. Kok Jawa Timur. Nah niki saka Tulungagung. Ya. Iya. Ya, iki coba. Iki ana pamundutan meneh. Saka penggemar beratku Mas Haris Haryono asli Jakarta. Nderek wungon saking Jakarta Mas Lengleng. Mas Haris KWN. Wah badhe nyuwun tulung kali panjenengan mengke pentas wonten KWN Jakarta Mas. Oh nggih. Matur nuwun Mas Haris Haryono. Ya. Mugi lancar Pak Lengleng ning yo niku sambatan mergo niku komunitas KWN. Oh ya. Oh, komunitas. Ya. Siap tasih standby. Matur nuwun lho Mas Haris Haryono. Ya. Nyuwun lagu. Ya. Yo saloe diaturke sing iso sing ora iso ya sak jenenge nyuwun pangapura. Coba Mbak Hani. Yo Mbak Hani. Ya. Iki ya nek meneh pamungkutan Sundari saka Gunung Kidul. Nyuwun lagu Langgam ngenteni karya Mbah Narto Sabdo Pak Dalang Cengkleng matur nuwun. Wah nggih. Wah cengkoke kutut manggung Mbak Triplek Juan Juos ya. Lho enek wong sing ngelem karo kowe. Wong kok Gunung Kidul ngono. Ya. Ya anu Mbak Hani genti. Rene Mbak Hani. Ngenteni. Tak enteni. Ya. Karya Mbah Narto Sabdo. Kowe bawane kowe apal ora kowe? Ora apal. Ya, gitu. Ya, pelok barang kok. Ngenteni pelok barang nggone Mbah Narto Sabdo to. Ngenteni nggone Mbah Narto Sabdo lho, aja nggone Pak Mantep. Oh kuwi aku ngenteni kuwi nggone Pak Mantep kuwi. Ya. Ya sing kuwi. Lah muni karo yogane gen krungu. Nah. Dudu kuwi cah. Ya, ane sing ndi nduk ndang muni nduk. Mari lagu anteni iki werna loro. Oh, ngaten. Sing niku wau. Sing ndi ndang muni sing ndi? Sing aku ngenteni tegamu. Oh. Kuwi karya Mbah Mantep Sudarsono. Nggih, langgam riyen nggih. Ya, langgam ngenteni. Nek karya Mbah Narto sing pelok barang. Nek karyane Pak Cengkleng kuwi jenenge Panggodaning Katresnan. Mengke kula setel ya. Ya. Enek sing njaluk lagu Ingin Melupakanmu Tapi Cinta. Kuwi juga lagunya Pak Cengkleng. Engko bagene K. Arika. Ya. Yo, nah. Lagune ngenteni karya Mbah Mantep Sudarsono. Ya engko sing karyane Mbah Narto ya ditokke ngono. Ya buka celuk apa anu? Nggih, buka celuk. Ya coba. Ya aningane jagek. Aku ngenteni tegamu kaya
citra janji dokang pasirang merahati abang sirah dadi hati rina wengi aku tansah angen Muga tetep patan sumandi Tetya sampi wong bagus lencer aku Oh. No. Kledang kae teka beranyot janjine datang citra kelang-ngelit walet bisa saumpama aja lali kalih Kledang-kledang kae teka pranyot janji datang citra kelang-ngelit walet bisa saumpama aja lali kalih sampun Matur nuwun. Wah, warane apik-apik. Wonge ayu-ayu. Punya hoki. Dasare isih do muda-muda, SMP, SMA. Wah. Tenan budayane dhewe iki ora bakal ilang lho, Truk. Ora iso. Ilang-ilang piye? Mergo generasi penerus ki eneng terus kok. Iya. Isi sekolah-sekolah kuwi udah lulus kok SMK sing wis kok isi Surakarta kuwi wis pira pendak taun metu terus kuwi. Ora bakal ilang. Iya. Penanggape sing saya suwe sing saya ilang. Kok piye to Gong kok saya ilang? Lah saya arang lho. Mbiyen ki wong ndek gawe tetakan ngono do wayangan kabeh mbiyen ki mantu do wayangan saiki do ora wayangan. Malah wayangan popole mung nek do mung ngapitan ngono kuwi. Iya ya Gong. Dadi generasine iki akeh ning penanggape sing berkurang ngono. Oh iya. Ayo. Ya muga-muga iso pulih kaya mbiyen. Oh, bar nganggur ben digawe iki do wayang ngono. Mbok dalange sapa wae terserah ning penting wayangan ngono. Dadi wayang iki ben kowe tok wah kaya jaman mbiyen kowe tok nyenengke. Nyenengke ya kok. Heeh. Bar wayangan wis sugih-sugih ekonomine jos ngono. Ngurus wayangan meneh. Wah, Mbak Yuku ndek dadi nganten. Wah, apa mbok anggap kowe wayang aku dadi nganten tangke wayang genti Pak padang klek jek urip iki ngono. Ngono kuwi, biyane ngono kuwi adine Mary. Engko sing adine sing cilik, aku tetakku ya anu, tandake wayang lho Pak. Biyane ngono kuwi, saiki gak ngono kuwi kok. Wis ora ngono kuwi kok. Wis beda kahanane. Iya. Ya. Ya iki. Coba saka netizen. Heeh. Iki. Wah, Subro.
dari Surabaya, salam budaya. Oh nggih. Iki Pak De Suryanto neh. Aku njauk lagu di. Njauk lagu jane podang kuning wis metu. Oh. Mbak Triplex sing nembang, transfere sesuk 200 wae. Wah, transfer Pak De Suryanto 200. Nah. Ning sing sesuk wonge. Putra Mandiri Sragen. Wah, umbulke melupakanmu tapi cinta deh. Ya. Jaipong lho deh garape kuwi lagune Pak Tengkleng yang baru. Oh ya. Aku punya lagu yang baru namanya Ingin Melupakanmu Tapi Cinta. Mari Kak. Berdiri dulu. Engko bar kuwi ngurus triplek. Ah ya. Ya Kak. Ingin Melupakanmu Tapi Cinta. Aku ki jaran ngaleke kowe ning cinta. Ngene lho. Pret. Apa kek pret? Lagu iki karepe ngono kuwi, ingin melupakanmu tapi cintaku jane arep ngalekke kowe ning sejatine cinta. Nggih, terus solusine pripun, Pak? Ya pokoke mung ngono kuwi. Oh, mboten enten solusine. Ora iso lali. Kula kinten nek tumbas. Dapurmu. Lah bener nggih tumbas tenan. Tuku, Ya, yo mbah aku anu lah wong ya mung kulit kok. Ya mung kulit demok ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Heeh, ngadeka ning kuwi lambemu ki iso iso dawa dhuwur piye ya. Pancen tak gawe ngene ya. Kuwi ya anu lho, kuwi jaman kuwi mbiyen ya apa ya iso ijek perawan mbiyen. Kula to? Tau perawan. Alah kula ora ketang sedelok ya tau perawan. Lah kowe ora perawan kelas piro? Kelas 6. Kelas 6 SD. Kelas 6 SD ku ora perawan. Alah, ya tau perawan ra ketang sedelok. Aduh, tau perawan ya. Lah kelas 6 wis meskram apa ya ini? Lah kelas 6 wis meskram. Ya cah-cah niku. Wah, ya baraya kaya goni ya. Nggih. Nggo kroyokan lho. Lah kok ya sedekah Pak. Iya. Kan enggak ada jeleknya juga, nggih to, Pak? Ya. Lah ya mung kulit ae lho. Mung kulit kok karepek kepe. Amal mung kulit kok. Ya. Yo, ingin melupakanmu tapi cinta lagu terbaru dari Dalang. Terbaru nih Pak nggih. Ya, oke. Dados Mas.
nyuwun pitulah sayang aku mbok kon lunga atiku kelara-lara teratapan nang jantungku karong-tarong hatiku ingin melupakanmu tapi cinta ingin melupakanmu tapi cinta. Wah elok ya kowe nembang kuwi apik no Agi pisan iki lho Pak. ya nembang kuwi agi pisan iki ya kowe ya Nggih. jane bagiane dudu kowe ndelok kowe tak tunjuk kok ya pas ngono lho Mengke suwe-suwe lah nggih pas. oh iya ya oh ya ngono kuwi sesuk ya pas ya Suwe-suwe ki lak nggih mapan. oh mapan nek mapan iso pas kok Nggih sok pas, nggih sok ora. iya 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 coba Mbak Triplek iki ana pamundhutan kepada Suryanto itu Lutono anti sampe 200 kowe Estu lho niku. Jenjing kula tagih lho. ya tagih kono nagih wonge aja nagih aku Nggih, niki wonten pundutan Mas saking Apa? Bulurah. Bulurah Nggih, saking Pak Lurah napa Bulurah? Pak Lurah. Pak Lurah, nggih. Ngersakake selendang biru. Wo, selendang biru. Nggih. Wah. Iya matur Slendro Songo to. Selendang biru ndandut kok kan. Selendang biru sing nggone Manarta. Apa ndandut? Boten sing manu klasikan Pak Lurah. Wo, Sing klasikan Pak. tunggale Kutut Manggung. Iya, Pak Lurah ki wong piyayine ki ngerti gendeng kok. Masane luar kambang terus manggung selendang biru. Wong dapure yoga kuwi anu gandut ngono. Buka celuk ae apa? Kang. Mboten kur to niki. Oh iya, kowe dhewe wae. Ora. Jaluki kowe kok Pak Lurah. Kedip tasma aku nyawang selendang biru delangane medhok lamatan kasih angin kabeh wong nyampe badhe soleh lakan gane kowe bingung kata kagunane Hello lale lolo. Kaya wong ngene ya. Kempul Mas Jono. Ya. Selendang biru, selendang biru, among enai hati. Kempul Mas Jon. Ya. Berarti cek melek. Tekan batin setiamu. Pur. Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru.
pamitan ki anggere wayangan iki tok regeng. Digawe barang wayanganmu piyayi ki saka esuk. Nyelaki. Monggo, Mbak. Selendang biru amung ngenai ati Kung Nino nuratakan iya batin setiamu Kor selendang biru langsung gropak tetep ana janjimu selendang biru lak elak tenan wetok kompak suasanane pamundutane Pak Lurah diaturke muga-muga Pak Lurah panjang umur. Nah, Pak Lurah lestari nggih pun momong kalian warganipun Karangawen. Allahumma amin. Ya, iki ana pamundutan, Gong. Diwaca, Tru. Ya. Iki saka anu mau Mas Haris Haryono Jakarta mau ngersake Lintang Asmara. Wah. Lintang Asmara to, ya. Aneh meneh sing ngersake pamundutan sing saka daerah Karanggede ngersake Lintang Asmara. Wah. Menikmati saking Ciledug Tangerang Pak kota 15151 penggemar setia. Oh nggih, Mas, matur sembah nuwun. Ya. Ya diwaca ngono Papaiman Papua. Mayu Bagyo salam budaya Indonesia. Request minta lagu Woing Aren Pak Dalang Tengklek. Oh nggih. Iya ya. Dituruti bape kuwi Budi Tawangsari. Ya, Sukoharjo iki. Sugeng dalu Pak Dalang Tengklek tumut monitor Tawangsari Sukoharjo. Pesisir kidul nyuwun langgam pepeling matur nuwun badhe ngasta wonten anu to Pak. Wonten Tawangsari daleme Pak Tekno Endang. Oh nggih Mas. Ya. Oh ditekoke penggemar. Arep ngasta ning daerah Tawangsari Sukoharjo nggih aku yo ngono. Ya. Ya diaturke Lintang Asmara. Kowe anu to, Nduk? Sapa? Nduk Lintang. Lintang padha Lintang. Nah. Ya duet. Duete karo sapa ya? Ya karani, karo wong loro. Cah loro. Wah, isih muda-muda jangkae isih amba. Ya ngateka. Ya. Ya. Engko bar kuwi ana pamundutan Mbak Sundari mau. Engko sing nembang anu Rini. Siap-siap lho Rin. Rini. Iya, wah. Kowe engko pelok barang. Ya kuwi ngenteni nggone Mbah Narto kae. Lintang Asmara, halo, Lintang. Halo. Ya, halo Hani. Halo. Oh, adu-aduannya masih anu ya? Dikese orang ngantuk ngono lho. Masih. Belum ngantuk ini. Ya. Masih pelolang-pelolang. Oh, sik pola. Nungguin makan ya dari tadi ya. Nah, udah ini loh. Oh iya. Gimana sih kamu? Loh, wong Jawa Timur ngono kuwi. Sapa-sapa Jawa Tengah. Ya. Nggih. Ya, diaturke. Monggo Mas, dados Mas, Lintang Asmara.
Nggih. Wah hebat ya. Iki mau ana sing ngersake ya kuwi lagune Mbah Narto Sabdo Pelok Barang. Ya. Bagamu lho Rin. Ya, ini ngatek nih. Kuwi ngatek cek patut. Ini kaya Mbak Endang ngono kuwi wis rada-rada ora pati patut. Kaya kowe nglintang asmara. Kula, Pak. Ya, tak bawanane sih ya. Kiraku kowe tan citra merga suwe tak layang kina momah ruta hambalan kungen teni wasuwe kungen teni terus rasaku hantu bicer krungu semaya terus piye elinga yen tak kledang lakae bocahe teko yo Rin ngate kok Rin antani wah kowe karo mbakmu ni layu kowe malah manggung, Pak. Ora, kowe kuwi iso manggung. Oh iya. Nah, aku kuwi jam saya nggon aku iso manggung blas.
Lah nggih, lah cara buah jare kematengen. Kematengen nek kaya kowe. Lek jenengan, Nah, aku samsaya wis walah, aku iki jek rada kemrampok. mboten pun garing. Ya garing ora apa-apa. Lah nggih. Niki mboten kutut manggung. Ora. Kowe tak Mboten uler kambang. wong kutut manggung wis Mbak Triplek kowe kuwi. Lah nggih to. Nek kowe kuwi spesial iki tayub metir. Lah nggih kula mpe kajeng diuruki Mbak Triplek. Iya, kabeh umure Triplek ya. Nggih swantene jan elok tenan lho. Elok, wonge ya. Lah nek tripleke sementen terus pakune sepinten, Pak? Pakune gedhi. Pakune Nggih. triplek niku kok tegese tipis ngono ki ora lho. Nduk. Pripun? Kleru ya. Apa? Triplek niku teri telu. Nggih. Plek gletak nek dereng ping telu dereng gletak. Ngono. Tak pikir triplek sing dijejerke lho, Pak. Nggih, terus pakune sepira, Dok? Iya. Pakune gedhi-gedhi ngene yoga-yoga paku kabeh. Lah nek lho wong karaten kabeh nek yoga iki nek Iya. ora malah titanes to, Pak. Ya kuwi pakune paku usuk kuwi kok. Lah nggih ya malah ngruwet-ngruweti. Ngrupet temen. Yo Mas, dados Mas. Yo, oke, dados. Kaya ngene rasane nang kaya Mas. Kurang lagi tambahi gula. Kaya ngene rasane wong Yo. kaya yo. Ayo yo. Rino wengi katon nek moto. Ya Mas, ya Mas. Salune wong Mas. Pikiran jelajah rak Surabaya ya Mas. Menyang salat tua mangis tak lali ketok neng moto ayo yo. Yo. Elingan sing ireng manis. Layang ngono to Kang Mas. Juplangan penak tenan ya Pakde. Ojo lali. Jas. Ojo lali. Jas. Elok. Pripun Pak? Elok seneng aku. Penak Pak? Penak kowe kuwi. Kandhane. Penak. Kematangannya tetep penak. Penak kemantengen kok. Tak lali ketok neng mata ya Mas. Kelingan sing ireng manis. Ngombe. Ya Mas, ya Mas. Teja teretatma janatan rawanat. Kalimat kenata bentang ya Mas. Tak jajangi wates dada jalalillah, jalalillah. Wah, elok anggere ngene iki. Ngono kuwi karo nggawa bir. Mau lali lho. Ampun. Wah, anggere sragen ngono kuwi. Kula pun mboten tau ngombe bir kok, Pak. Pun mboten tau tuku. Oh. Nggih mung titip kalih cah-cah niku. Nggih. Ya. Nan iya. Padat tali kena disambung ya Mas. Ya. Pedoting tresno atiku lara. Layang ngono to Kang Mas. Jumplangan penak tenan ya Pane. Ngombe-ngombe. Pentilasa mecalo ya Mas. Pitik cilik kuthuk ya Mas. Pakerdo ya ngambro ayo yo. Ajang godhong pincuk tangan ngathok jenenge jaluk ana ini
ya Mas pentil asem calo ayo yo ajang godhong pinco ya Mas dhuwur bathuk kupluk bulu gatel jenenge watu ana ini ana ayo yo pentil asem calo ya Mas kambil cilik bluluk omah doyong ngambruk tangan ngadong jenenge jaluk ana ini ana ayo yo pentil asem calo yo Mas omah cilik cangkruk titik cilik utuk esok ya Mas sarapane gethuk ayo yo kancane ngontak ngantuk ajang gonong jenenge pincuk kambil cilik jenenge bluluk Terima kasih nggih Pak menika Mbak Marika menika guru SMP Karanganyar